Kita ke sini, Mas. Nuwun. Mbah. Kebetulan. Warit. Nggih. Nggih. Niki wonten titipan kagem bae. Mriki, Mbah. Saking Gus Imam sang santri. Nggih. Niki wonten roti, wonten sembako, wonten bakso. Mangke saged nggih punika. Ngoten nggih. Masak napa niki wau? Oh, malam selawenan. Ngoten nggih, Mbah? Nggih, matur suwun nggih. Nggih, pangestune nggih, Mbah. Nggih. Kula pamit riyin. Yen Mbah sinten? Mbah Rumi Bolo. Nggih. Mbah Rumi. Nggih. Berkah barokah nggih, Mbah. Nggih. Kok tak nutuke mriko riyin. Nggih, nggih, matur suwun nggih. Nggih. Nanti kita lanjut ke sana. Aduh. Niki titipane sabar. Ya matur suwun lho, Cuk. Bapake Pak polisi. Salim kali Pak polisi. Salim. Barokah. Pintere cah sing derek dik. Sinten iki Pak polisi Ini ngaturaken titipan saking Gus Imam sang santri. Agem. Matur suwun nggih Pak. Nggih. Nggih, manfaat. Pak polisi niku dek nggih. Dadah. Guyu lho. Liyane mau guyu lho. Sampai Bapak gelem guyu. Matur suwun nggih Pak. Nggih, sayang. Sami-sami. Nah. Wedakane beluk-beluk Lah iki. nggih cantik. Bagum. Oh napa niki? Jaga. Nomor butuh iki, Bagum. Niku mboten nonton tiyang ya. Tapi dene Alhamdulillah, ora Pak. ini masih terus kita semangat untuk belusukan bareng teman-teman sambil berbagi. Nggih wis. Nek ngoten tak ngejut riyen. Terima kasih nggih Pak. Nggih, nggih.